Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk pertemuan kali ini kita bahas pugerane wawancara utawa ketentuane nindakake wawancara. Dadi sadurunge nindakake wawancara iku enek hal-hal sing kudu diperhatekno supaya perjalanan wawancara utawa ngobrole golek informasi iku supaya enak, supaya iso mlaku apik ya. Nomor 1, bab sing kudu digatekno nalikane awake dhewe nglakoni wawancara utawa nindakake wawancara. Sing pertama, sadurunge wawancara iku awake dhewe kudu golek topik wawancara. Apa to sing arepe tak omongne ki nggo? Apa to sing arepe tak goleki informasine? Nah, nomor 2, netepake wong sing arep diwawancari utawa nentokne narasumber sing tak wawancarai bakale sapa iki, apa ibuku, apa bapakku, apa masku, utawa mbakku. Nah iku kudu ditentokno dhisik, kudu diangen-angen dhisik sapa. Nyusun pitakon kanthi urut. Nah, iki nyusun daftar pertanyaan sing arepe mbok takokne iku mau apa ae, iku disusun ben lak sampean nglakoni wawancara iku ben gak blebotan, ben gak bingung. Dadi sampean wis duwe reng-rengane utawa wis duwe susunane daftar pertanyaan ben kok nindakake wawancara iku supaya gampang ya. Nomor 4, netepake kanthi premati dina lan jam nindakake wawancara. Dadi semayanan dhisik. Lak wis sampe nentokne narasumber wong sing arepe diwawancarai, semayan. Iku engko isone wawancara dina apa, jam pira. Nah, iku kudu semayan dhisik. Lak gak semayan dhisik unyu-unyu nglakoni wawancara ya narasumbere emoh. Ya kan? Dadi kudu semayan dhisik. Dadi menetapkan hari dan tanggalnya. Kemudian sampean yo kudu duwe fasilitas. Nah, kok wawancara iku duwe buku catatan. Dadi lak sampean pas wawancara iku dicatet. Lak moh nyatet direkam. Nah, ya kan? Saiki wis canggih zamane, HP wis iso ngrekam, wis dike apa-apa sembarang-barang. Sopan lan ngormati marang narasumber. Lak sampean kan sing njaluk informasi, berarti sampean kudu nyelondoh menghormati wong sing dijaluki informasi, njaga supaya ora dadi engkel-engkelan. Makane enek daftar pertanyaan iki mang. Dadi lak sampeyan wis duwe daftar pertanyaan iso urut, iso gampang, ora dadi engkel-engkelan, malah dadi tukaran kok engkel-engkelan ya. Apa sing diomongke narasumber kuwi dikutip. Dadi gak plek ketiplek jeblek omongane narasumber ora, dadi digoleki garis besare. Oh, iki lho sing diomongno narasumber kemeng sesuai temane iki. Nah, iku hal-hal sing kudu digatekno sadurunge nglakoni atau melaksanakan wawancara. Nah, saiki jenise wawancara enek piro? Enek 6. Wawancara bebas. Iki wawancara sing ujug-ujug. Dadi gak duwe daftar pertanyaan, gak janjian, gak apa, pokok enek narasumber semoro-moro diwawancarai. Lah iki jenenge wawancara bebas ya. Nomor 2, wawancara kapimpin. Iki sing ditentokno dhisik. Wektune, kemudian daftar pertanyaane disusun rapih. Nah, iku semayanan dhisik, iku diarani wawancara kapimpin. Wawancara tinerbuka, wawancara sing ora winates utawa keiket. Wawancara sing gak diwatesi jawabane. Sembarang pokoke jawabane narasumber apa ya wis kuwi pokoke ditulis. Wawancara individual, wawancara sing ditindakake dening sawijining pewawancara kelawan sawijining informasi. Iki responden atau penjawab narasumbere mek siji tok. Dadi tunggal, individual iku siji. Nomor 5, wawancara katutup. Wawancara sing wangsulane winates utawa keiket, jawabane terikat. Dadi jawabane hanya seputar wis tema kuwi tok ya wis. Dadi keiket. Gak iso mbleber ning ndi ndak bisa ya. Nomor 6, wawancara kelompok sing ditindakake dening sawentara wong kelompok ing sajroning wektu bebarengan. Iki dadi berkelompok wawancarane.
Dadi narasumbere iso akeh 1, 2, 3, 4 dadi berkelompok. Nah, iku mau ya. Jenise wawancara enek 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wawancara bebas, kapimpin, tinerbuka, individual, katutup karo kelompok. Saiki tujuane wawancara iku apa ae to? Macem-macem tujuane. 1, wawancara kanggo keperluan pawarta. Iki sing biasane ning infotainment. Terus berita-berita fokus seputar Indonesia atau apa itu keperluan pawarta ing sawijining media cetak ya, digawe koran, digawe apa. Nah, wawancara kanggo liputan pawarta ing media elektronik kanggo TV. Nah, iku mau sing diterangno Bu Vita ndek depan iku mau kanggo infotainment, kanggo berita-berita fokus seputar Indonesia, wawancara kanggo keperluan rekrutmen pegawai. Nah, iki lak sampean arepe daftar dadi pegawai apa ngelamar pekerjaan iku mesti enek wawancarane. Nah, sing terakhir wawancara kanggo keperluan penelitian. Nah, penelitian saumpama sampean arepe meneliti gawe tempe ya, narasumbere mbahe sampean. Nah, iku jenenge wawancara penelitian. Sampean lak wawancarai ning ngone mbahe, "Mbah gawe tempe iki piye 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 piye." Nah, iku jenenge wawancara kanggo keperluan penelitian ya. Paham ya anak-anakku? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.